Ayo Mel, ayo. Kini kau rasakan hidupmu bagai di surga. Dengan harta kau dapat hidup berfoya-foya. Eh, kuwi terus ada terus judi. Judi dan bermabuk-mabukan jadi hobinya. Terus? Disko, dansa, dan wanita jadi hiburannya. Dah cukup, ganti solawatan saiki, ayo. Nah, lo tadi kan udah dapat cair dari Pak Wakil Bupati. Sampeyan dereng, Bang. Ya udah. Ya udah, tak kasih cair. Nah, karena Pak Wakil Bupati 100, saya dua kali lipatnya. Oke, 200. terima kasih. Coba tadi Wakil Bupatinya 1 juta, mesti yang 500 tak minta. Pirang, Pak Bub? Situ tak gak? Ya wis, BE situ titenono. Mending nduk kono, nduk swarga. Wong iku sik butuh kiai. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Maaf, di surga nanti orang nggak butuh wakil bupati. Gak kanggo. Apa maneh camat? Gak kanggo nduk kono. Soalnya penduduk swarga iku gak butuh tanda tangan karo stempel camat. Gak butuh proposal nang bupati, gak butuh. Nang wakil bupati yo gak butuh. Di surga orang nggak butuh polisi. Nduk kono aman kok. Begitu perang selesai, ternyata harta rampasan perang itu belum dibagi, dia mengentit, dia mengkorupsi selimut. Remeh toh sing dikorupsi cuma selimut. Dia mengkorupsi selimut. Woi. Lah tiba-tiba ada sisa pasukan musuh itu yang kok menembak, zaman biyen urung ono tembak kok. Yang ya ora membedil, menguncalkan, wis to lah sakarepku iso ku ngono kok. Menguncalkan tumbak, sret, bres, tembus dadanya, oek, mati. Semua orang bilang dia ahli surga. Tapi apa kata Rasulullah? Sakjane wong iki mlebu kire dadi penduduk neraka gara-gara korupsi selimut. Lu cuma korupsi selimut tok, apa maneh korupsi? Hati-hati sing ngurus MBG, Koperasi Desa Merah Putih. Hati-hati. Di sana aman, kondusif, tidak ada makar, tidak ada pemberontakan, aman. Tapi di surga orang masih butuh kiai. Mesti ana sing takoni, gawe apa to? Li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah bi'tibari ayyamid dunya. Karena penduduk surga itu setiap hari Jumat ada agenda perjamuan dengan Gusti Allah. Jadi jadwalnya tiap dino Jumat iku pertemuan karo Gusti Allah, bisa memandang langsung wajah Allah, dan itu adalah senikmat-nikmatnya nikmat yang paling agung di surga, seindah-indahnya keindahan di surga. Jadwalnya tiap dino Jumat. Nah terus sampai Gusti Allah disopo, para penduduk swarga, sampean jawab kok dalem ngono lho. Dadi gayane sik kaya wis nang swarga. Sik tak baleni. Para penduduk swarga. Mosok penduduk swarga kok jemburis-jemburis ngono. Ya wis gak apa-apa wis, gayae baleni. Para penduduk swarga. Ya apa awakmu nduk swargaku kene seneng ta gak? Awakmu nduk swargaku kene kerasan ta gak? Swargaku kene enak ta gak? Nikmat-nikmat sing tak kekno nang awakmu kurang ta gak? Yo gak ngono jawabane. Ketika ditanya sama Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku berikan kurang? Mereka diam, cek, kelekep. Padahal sebenarnya dia pengen. Karena apa? Keinginan penduduk swarga itu dinamis dan terus berkembang. Tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen. Dan setiap keinginannya selalu dipenuhi dening Gusti Allah. Pengen asline, cuma kate ngomong izin. Lapo kok izin? Sadar diri. Biyen waktu nek nduk nggone donya ibadahe gak patek bejaji kaya wong kemantren. Sementara wis dikai kenikmatan sing awake macem-macem ambek Gusti Allah, Ibadahe gak patek bejaji, lho kok sik kate ngomong kurang isin. Lho ya aja mangkel dilono ibadahe gak bejaji. Maaf ya, ibadahe sampean sing apik temenanan, ibadah sing endi? Model apa coba ngomong. Salat ya maaf 99% ngelamun. Nggih napa nggih? Ayo eling-elingen, salate sampean mulai pertama niat bareng takbiratul ihram sampai terakhir salam sing gak eling apa-apa, cuma eling Gusti Allah tok, wis ping pira? Iya blas. Pokoknya surat wis lah 99,9% ngelamun. Ulama biyen niku ngoten, Bapak Ibu. Ilmu niku betul-betul dincepno ten gene ati. Lah arek-arek saiki ndak kok, ilmu sama sekali nggak mancep ndok ati, nyentel ndak uteke lho ndak. Nyentel ndok uteke lho ndak. Wong arek saiki ku ilmune dicentelno ndok HP. Mulane lek santri biyen iku ngajine urut, Fathul Qorib, Fathul Muin, Fathul Wahab. Lek arek saiki ngajine Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Guru besarnya Fadilatil Mukarram wal Mu'azzam Syekh Google radhiyallahu anhu. Thoriqoh melu thoriqoh internetiyah. Beliau ulama biyen amale luar biasa sehingga nasihat-nasihatnya ampuh, mauidhoh-mauidhohnya mantep, bisa diterima oleh telinga yang hidup, diolah oleh otak yang sehat, dicerna dengan hati yang jernih dan bersih, karena mauidhoh dan nasihat itu keluarnya juga dari hati yang jernih dan bersih. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki biyen iku lek pidato gak patek enak dibanding sing saiki, oh kalah. Tapi pengaruhnya kepada jamaah, oh menang kiai biyen. Biyen ana arek nakal jumlahe 26, bakal nakal. Dipidatoni kiai, gak suwe, gak 5 menit lek pidato, dituturi. Cospleng mene sing 19 langsung insaf, tobat, sadar kabeh. Sing nakal kari siji tok. Padahal lek pidato cuma 5 menit. Akhir arek 19 sowan bareng ngene, "Kiai, matur suwun Mbah Yai, kanca kula 20 nakal kabeh, mari dipidatoni karo Mbah Yai, saiki sing 19 wis tobat dadi wong apik. Kari siji Mbah Yai sing nakal, terus pundi niku sing siji?" Jare kiai ini, "Gak apa-apa, sing siji ku gawe obong-obongane neraka iku. Neraka ya butuh obong-obongan kok." Arek nakal 20 dipidatoni 5 menit sing 19 waras. Saiki ana arek nakal 20 nglumpuk dipidatoni ambek Anwar Zahid 2 jam meneh sing nakal dadi 21, wong ketambahan sing pidato. Guyumu kok kaya setuju ngono model. Lah kula lak tau cerita wong biyen kula pidato diluwono munggah panggung, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek, supados uripe barokah nek dalu salat tahajud nggih. Pun cekap semanten mawon, akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mudun. Tapi jamaah kan paham kabeh lek karo kiai ini dijak tahajud. Saiki ana kiai ceramah model ngono ya gak digawani berkat mulai. Halo, meneh pidato maneh ya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek, supados dirahmati Gusti Allah lek enjing salat duha nggih. Pun cekap semanten mawon, akhirul kalam." Lho kate salam ya ana sing ngusul, "Nun sewu Mbah Yai, pesene jenengan tahajud wingi niku dereng saged nglampahi, ampun ditambahi riyen." "Oh ngono, ya wis, duhane gak sida." Tapi jamaah manut. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Aku eling. Pokoknya tahun kapan kula niku diundang ke nggone daerah kidulan. Kula ndugi longgo ndok kursi ngono iku. Diluk diunggahno ambek MC. Begitu kula kate munggah panggung, aku itu godak wong lanang, wong gak patek bejaji, Bu. Klambine lengan pendek, wis kumel. Nang kancinge iku kari loro nduk ngisor. Bledeh, gawe koplok wis rupane kaya ulune garangan. Gak bejaji. Aku digabyuk, dirangkul karo dibisiki. Aku dimau idoi, dituturi, dikongkon ikhlas. Lek nuturi cuma ngene tok lho dibisikno nang kupingku. "Gus, nek pidato sing ikhlas nggih." Gak atik qala ta'ala, gak atik qala nabi, cuma "Gus, Nek pidato sing ikhlas nggih, kula dikokon ikhlas sakmono tok lho pidatone. Mancep nang atiku. Dis. Aku munggah panggung iki mumet sirahku. Ya perkara mau idohe wong mau aku dikongkon ikhlas. Pikiranku wis gak karu-karuan sampai aku pidato wis semrawut. Lha ya apa wong krungon-krungonen terus aku. Gus, nek pidato sing ikhlas nggih, aja sampai gak ikhlas. Mari acara ramah tamah, dikai mangan iki, aku gak kolu. Lah perasaanku ki wong nduk piring karo ngomongi aku, Gus, nek pidato sing ikhlas nggih. Padahal nasihate mek ngono tok. Aku mulih numpak mobil, rumangsaku wong nduk sebelahku. Terus aku digabyuk, dibisiki kupingku. Gus, nek pidato sing ikhlas nggih. Tekan omah aku turu ki pen-penen petuk wong kuwi. Rumangsaku ya diomongi. Gus, nek pidato sing ikhlas nggih. Bapak Ibu, saking mandine nasihate wong mau. Kula niku marine niku sak badane niku. Ana kira-kira 5 wulan diundang ceramah nduk endi ae. Alhamdulillah iso ikhlas temen. Aku bales kadek mikir sangu, kadek mikir amplopan, yo gak mikir transportasi. Tapi ku wis biyen, wis lawas wis. Biyen wis. Ya engko iki mau kok eling maneh aku. Biyen wis. Saiki yo Kak, sepurane, sampeyan aja salah paham. Aku diundang pidato ceramah nduk endi, gak tahu mikir sangu, gak tahu. Lapo mikir wis dipikir panitia wek. Apa kurang gawean. Ngono. Lho. Iku lho, Bu. Nah, engko terus rungokno ta. Dari segi arif ya kalah. Kiai biyen niku, Bu. Lek wis kadung ibadah madhep mantep estu, Bu. Ngaji ngoten niku. Dintup kala jengking lho. Bukan berarti gak krasa ya krasa, tapi mau geser mergo hormat karo kitab. Nduk kitab yo ana ayat Quran, nduk kitab yo ana hadis Kanjeng Nabi. Mau geser. Ngaduk lek wis bareng ngaji lagi dikipat krotok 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 krotok. Lah wong kemantren saiki ngrasakno dintup kala jengking. Bapak-bapak kemantren iki lho salat, sarunge dileboni nyamuk siji ae ginjal-ginjal gak karuan. Antek nyamuke wedok ae mumet nduk selakangan. Tapi dari segi hal yang menjadi kelebihan ulama dan kiai-kiai Indonesia dan tidak dimiliki oleh ulama-ulama luar, ada apa itu? Insya Allah nanti akan saya sampaikan setelah sambutan dan pengarahan dari beliau Bapak Wakil Bupati. Oleh karena itu, dengan segala hormat kepada beliau Bapak Wakil Bupati dimohon untuk memberikan sambutan dan arahan. Dipersilahkan, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paling banter jawab rezekine paling akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para yai, para alim, ulama, masyayikh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus bintang tamu kita malam hari ini Romo Yai Haji sinten Anwar Zahid jauh-jauh dari Bojonegoro. Dada-dada sedaya kagem panjenengan pun. Sarang yo. Love-nya mana love-nya? Alhamdulillah, tepuk tangan untuk beliaunya. Para jajaran pemerintah Kabupaten Lamongan, saya hadir bersama Bapak Kepala Dinas Sosial, Bapak Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah yang pernah menjadi Camat Paciran, Pak Samian, dan juga Bapak Kepala Bagian Kesejahteraan Rakyat. Di samping saya ada Pak Camat. beserta jajaran Forkopimcam, Pak Danramil, Pak Kapolsek, Pak Kades. Alhamdulillah lengkap sedoyo, barokah acara di Kemantren. Yang saya cintai, saya banggakan segenap hadirin tamu undangan warga Kemantren. Mana suaranya? Alhamdulillah. Banjarwati, Paciran, Blimbing, Lohgung, kejauhan Lohgung ya, kejauhan. Sedayu mana Sedayu? Alhamdulillah lengkap. Dagan, pun lengkap alhamdulillah. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kita masih diberi sehat, diberi bahagia, diberi kesempatan untuk hadir bersama dalam acara haul yang ke-35 Syekh Maulana Ishaq. Sekaligus ini momen yang berbahagia karena tahun baru Islam ke 1448 Hijriah. Semoga di tahun ini kita bisa menjadi pribadi yang lebih baik, segala hajatnya disegerakan, lancar semua urusan, diampuni dosa-dosanya dan semuanya. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Salawat serta salam mari kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita mendapat syafaatnya di hari akhir nanti. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang saya hormati, saya mewakili Bapak Bupati, salam kagem panjenengan sedoyo. Diterima salamnya? Dibales boten? Ayo sareng-sareng. I love you, Pak Bupati. Nggih. Nanti Pak Bupati lihat dari YouTube ya. Setunggal malih nggih. I love you, Pak Bupati. Alhamdulillah nggih. Saya atas nama pemerintah Kabupaten Lamongan mewakili Bapak Bupati pertama mengucapkan terima kasih banyak kepada panitia Haul Takmir Masjid Al Abror bahagia ini. Di kesempatan yang mulia ini, kami atas nama pemerintah Kabupaten Lamongan juga titip doa pangestunipun, pandunganipun, semoga apa yang menjadi cita-cita kami bersama, harapan kita bersama, program-program pembangunan, program prioritas bisa berjalan dengan baik sesuai dengan harapan masyarakat. Amin Allahumma amin. Sekaligus yang menjadi harapan panjenengan sedoyo napa niku? Wah, pripun dalane? Pun saya nggih, bertahap nggih. Sudah banyak macet ya, banyak dibangun nggih. Alhamdulillah. Ten pundi? Dicatat Pak Camat nggih, Pak Kades nggih. Oke. Ten pundi? Nggih. Dalan kampung nggih. Nggih, mangke dicatat Pak Kades niki. Pak Kades bisiki kula, niku dalan kampung. Nggih, ngoten nggih. Ya, kita berdoa bersama-sama, semoga bertahap jalan di Lamongan bisa mulus, mantap semuanya. Amin Allahumma amin. Tadi pesennya Yai Anwar nopo? Pejabatnya semoga tidak ada yang korupsi di Lamongan. Amin. Alhamdulillah Yai, kula niki boten tertarik rupiah, boten terpengaruh dolar nggih. Soale nami kula dirham nggih, boten rupiah, boten dolar. Alhamdulillah nggih. Pandongane nggih, Bapak Ibu. Boten usah lami-lami, dilanjut Kiai Anwar setelah ini. Semoga acara haul pada malam hari ini membawa berkah manfaat bagi diri kita semua, bagi keluarga kita, saudara-saudara kita, warga Lamongan soge-soge. Yang belum menikah segera punya jodoh. Amin. Yang janda segera dipertemukan duda. Amin. Allahumma amin. Utang-utangnya lunas semuanya. Napa malih? Wajahnya semakin glowing-glowing. Yes. Wah. Nggih, pun. Doa yang baik-baik saja, yang penting aminnya yang buanter bareng-bareng nggih. Amin Allahumma amin. Nggih, sekian dan terima kasih dari saya. Manfaat barokah bagi semuanya. Semoga warga Lamongan yang hadir di sini termasuk warga dari daerah lain semuanya rezekinya lancar, sehat, panjang umur, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mohon maaf jika ada salah kata, perbuatan. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, Mas. Wakil Bupati, sambutan dan arahannya. Mudah-mudahan Lamongan tambah sejahtera, Lamongan tambah makmur. Mudah-mudahan pembangunan jalan terrealisasikan dan tidak hanya ditulis saja. Nah, soalnya kalau cuma ditulis ya semuanya bisa wong nulis. Nah, dikira masyarakat alhamdulillah harus ditulis langsung dibangun, yo bertahap. Wilayah Lamongan itu luas, gak cuma Kemantren tok, gak cuma Sukowati tok, gak cuma Banjarwati tok, gak cuma Dagang tok, ombo, disesuaikan dengan anggaran. Tapi setidaknya kan wis ditulis. Di mana? Di Lauhil Mahfud. Kalau nasib dalannya di tulisannya Lauhil Mahfud juglang-juglang ya kira dibangun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah wes saniki keunggulane kiai dan ulama Indonesia yang tidak dimiliki orang-orang luar itu apa? Ar-ra'i bareng. Nah, itu sifat mengengon. Mengemong. Ar-ra'i itu mengemong. Kiai-kiai Indonesia itu pinter ngemong umat. Pinter ngapek atine umat. Hubungannya dengan umat itu bukan hanya dalam hal ilmu saja, bukan hanya transfer of knowledge saja. Alah, ngerti pora diomongi model ini, tapi juga dalam soal riasatul ijtimaiyah, kepemimpinan sosial, sehingga masyarakat itu nggak bisa lepas dari ulama. Seluruh aktivitas kehidupan umat selalu bersentuhan dengan ulama. Hebatnya kiai-kiai leh ngomong. Lah saiki urusan opo sampean sing gak butuhno kiai coba? Mantu yo nyeluk kiai, nyunatno anak yo ngundang. Bojone meteng yo nyeluk. Padahal kiai ini gak melu lapo-lapo lho. Astagfirullah. Iso. Mulane ket biyen ra ngono. Masyarakat iki lho, duwe anak nakal ya mara kiai. "Yai, anak kula nakal, Yai, nyuwun donganipun." Akhirnya disuwuk karo kiai. Alhamdulillah waras nakale. Ngono, "Yai, bojo kula cerewet, Yai. Kula gak kuat, Yai. Kula njaluk donga sing kena gawe bungkem cangkeme wong wedok." Padahal kiyaine dhewe ya sik tas dicelatu bojone yo. Ngono kaya dikeki ae, mbok manti mbok enggak pokoke dikeki. Eh siki wacan. Oh, dipraktekno yo berkurang temen cerewete. "Yai, utang kula kathah, Yai. Kula nyuwun dongane cek cepet lunas." Gampang iku. Wacakno ayat kursi ping 1000 gak ada ambekan. Nah, lunas sak wong-wonge. Piye? Urusan opo ae nang kiai. Bu, Bapak, Islam di Indonesia niki gayane gak podo karo Islam nduk gone Arab kono. Kenapa? Karena kultur masyarakatnya berbeda. Masyarakat Arab ki mantan Yahudi, mantan Nasrani. Sedangkan kultur masyarakat Indonesia itu mantan klenik, mantan animisme, dinamisme, gugon tuhon, kejawen, aliran kepercayaan, Purbo Kayun, Sabto Darmo, Darmo Gandul, Gandule Kang Darmo. Ana sing percaya karo klenik bangsane Nyai Blorong, Nyai Basingah, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Wetan, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sehingga gaya dakwah Islam di Indonesia ini tidak sama dengan gaya dakwah Islam di Arab sana. Karena kultur masyarakatnya berbeda, sehingga gayanya berbeda. Allahumma sholli ala Muhammad. Syariatnya sama, akidahnya sama, yang tidak sama itu budaya dan gaya. Makanya zaman kan duwe pepatah, lain lubuk lain, astagfirullahaladzim, lain ladang lain belalang, seje desa mawa cara. Beda negara beda budaya, beda tempat beda adat, beda acara beda gaya. Wong salam lho salam, podo-podo salam, beda acara beda gaya. Gaya salame MC, ya kaya MC mau. Ya mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu gaya salamnya MC. Tapi orang namu ke rumah, Namu ke rumah orang, salam itu gayanya udah beda. Biasanya sampai ketok pintu, "Assalamualaikum," cukup begitu. Lah, namu nang omahe wong kok salame nganggo gayane MC, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Wedi sing duwe omah. Apa salah salamnya? Ndak, salah gaya. Engko lek ketemu wong di tengah dalan, ketemu kanca nang tengah dalan ngono sisipan, salame gayane wis beda meneh. "Weh bro, assalamualaikum." No. Halo? Nah, katanya nggak ceramah, kaya aku mau gayae. Kupingmu bolong tak gak? Wong son koyo ngene bantere kok piye mau bah jare. Loh, penyanyi lo duwe gaya salam dhewe. Coba aku kate ceramah terus salamku nggae gayae penyanyi misalnya. "Halo, selamat malam semuanya, kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Buyar jamaah. Abah Hamzah gendeng sing ngono. Apa salah saya salam? Enggak, yang salah gayanya. Jabat tangan ini loh, salaman itu anjuran. Tapi gaya dalam berjabat tangan itu budaya. Anjuran tasofahu yadhhabil ghilla an qulubikum. Berjabat tanganlah kalian lek ketemuku salaman. Engko unek-unek elek, dendam, kebencian, penyakit hati, rontok kabeh lek tangane gelem musafahah jabatan tangan. Tapi gayane gak padha. Lek wong Indonesia ya biasa sing akeh tangan loro wong Indonesia lek jabat tangan. Heeh, sampai bungkuk sithik-sithik ngono. Lho, lek pejabat-pejabat iki kok beda meneh gaya salame. Lho iya toh, cek sampe. Wes ora usah kicomania tak antem sisan. Ngene ngene. Halo? Halo? Oh, kelek wong Arab salamane gak padha karo Indonesia. Wong Arab iku salaman, tangan ketemu tangan, cek, mari ngono pundak tatapan, del, ganti pundak siji, del, terus tuk tuk. Lek wong Eropa gaya salamane apa? Ya tangane cek terus cipok-cipokan. Wong Eropa piye maksudnya? Kuping tak kerupuk pati dicentelno iku. Wong Iran ini ketemu koncoe, gaya salamnya, rungokno. Tangane sing tengen niku nyekel sirahe, plek. Gak mangkel wong, ndak, iku malah penghormatan. Malah bentuk penghormatan. Tangan yang kiri itu pegang kepala. Tek. Nah, terus jempolan, kok jempolan. Jari tangan kanan yang tengah iku diketakno bun-bunane, cetok. Iku penghormatan. Jadi apan ketemu nih ya, tangan kiri pegang kepala, nah, terus tangannya tengah cetok. Petok uang meneh ya, cek, cetok. Petok uang meneh ya, cek, cetok. Oleh wong 100 yo budrek. Ayo saiki sampean, coba praktekno nduk kene. Sampean ketemu dan Ramil. Salaman nang gawe gaya Iran. Ayo cekelen sirahe dan Ramil, cek terus cetok. Ramulih. Murid ketemu guru, santri nang kiyaine, terus anak nang wong tuane. Lek kan gene Jawa kene di Indonesia, salamane iku cium tangan. Cium tangan. Kadang bolak-balik, bolak-balik, bolak-balik. Ngene jamaah iki nek sepetuk, masyaallah kadang-kadang over. Mulane kadang gak gelem ngoten niku bukan karena sombong angkuh mboten. Siji di jak salaman kok liyane gak, kabeh ngeruyuk. Ana sing over, wis kadung iso nyekel tangan iki, karep yo gak diculno. Cowok iki dusuk-usuk ngene saking senenge. Nah aku balak-balik kecekluk Mas tanganku. Malah tahu pas dicandak cek dicucuk jempolku mlebu cangkeme kok. Bareng tak tarik katutan gidal. Gilani. Cair gundulmu. Gayane wis beda-beda. Ngono lho. Halo? Maka dalam menyebarkan Islam juga begitu. Menutup aurat gaya Arab kayak gaya kemantren, ra padha. Dadi sampeyan nek nglakoni agama Islam ora kudu ke Arab-Araban terus sampean. Guayane, petuk kancane semua ngomong cara kemantren, mau ngomong cara Jawa, ben dianggap wong alim. Gayane petuk kancane. Hei. Khair, khair. Ya khair, ya khair. Irungmu pesek ya khair, ya khair. Anyel aku. Sampeyan iki berislami ora kok kudu nganggo jubahan terus udeng-udengan gombal sirahe, ora kudu ngono. Wis ngene-ngene iki ya wis gaya Islam Indonesia wesan. Nganggo jas, nganggo sarung. Ki Ustad. Ha, Pak dan Ramil pakaiane koyo ngene iki. Ya wis gaya Islami wesan. Nutup aurat, rapi, suci, bersih, wes dan ramel mbok kon jubahan. Godak maling ya keserimpung ndang ramile. Kejlungup. Ya wis ngene iki pakaiane. Wis mbok paham mbok enggak dijangani sayang waktune wis tidak memungkinkan. Yo. Piye maksudnya? Kula pindah, Bu, cinteni wong brondong. Asline kula niku ya kangen karo dirimu. Saya udah lumayan lama nggak ngaji ke daerah sekitar sini. Masya Allah, kene kok tambah ayu-ayu. Ayo ngadeg kok ngomong aku padamu, tak kasih sarung, ayo. Ayo berdiri, tak kasih sarung. Ah, tolong Mas, mic-nya Mas, kasih mic Mas. Ayo. Kasih hadiah. Budi, mic, Mas, operator Mas. Kalau ada yang wireless Mas, minta tolong Mas. Nah, Masya Allah. Ayo cepat, cepat, cepat kasihkan Mbak E. Ayo waktune loh, waktune. Masya Allah. Ayo. Wes meneng. Ayo Mbak salam dulu Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kenal maka tak sayang. Kenalan dulu biar sayang. Perkenalkan, nama saya Dwi Amelia, biasanya dipanggil Amel. Amel. Alamatnya mana Amel? Saya dari Banjarwati. Oh Banjarwati. Amel masih sekolah? Udah lulus tahun ini. Lulus apa? TK? SMK. Lulus SMK? Nggak lanjut kuliah? Insya Allah ini masih kerja dulu. Oh masih kerja dulu, tapi masih punya keinginan untuk kuliah? Mudah-mudahan nanti ada beasiswa dari Pemkab. Amin. Ada perintis dari ini Pak Wakil Bupati. Amel udah kerja? Oke. Kerjanya di mana Amel? Kerjanya di ini, di Banjaranyar. Saudaranya berapa? Saya sama kakak aja. Oh cuman berdua aja. Iya. Kakaknya? Kakaknya udah tapi belum nikah juga? Belum. Cewek apa cowok? Cowok. Oh kakaknya cowok bersama Amel. Udah punya pacar Mel? Nggak Mel. Aku tuh milih Amel untuk tak panggil karena dari awal Amel tuh semangat banget. Kenapa sih kok begitu semangat? Seneng aja ikut kayak gini. Hah? Seneng aja. Oh seneng aja. Ya tadi yang bilang padamu itu siapa? Saya. Maksudnya gimana maksudnya? Lucu kok apa aja? Lucu. Ya aku ki dianggap ponakane berarti lucu. Amel mengikuti ceramahnya Abah Anza udah lama? Udah. Taunya dari mana Amel? Dari TikTok. Oh dari TikTok. Emang selalu FYP kok? Nggih. Amel, coba tahu nggak nama lengkap Wakil Bupati Lamongan siapa? Ayo. Dirham Aksara. Bener, Dirham Aksara Jawa. Oh keren, top, top. Amel, Amel. Dalam. Coba Amel selaku generasi muda, harapannya Amel ke depan di bawah kepemimpinan Pak Bupati dan Mas Wakil Bupati ini Lamongan seperti apa? Ayo coba. Ini didengar sama Wakil Bupati langsung, mungkin dipantau juga sama Pak Bupati. Gimana Amel? Harapannya sih semoga jalannya cepat digarap aja. Kasihan orang-orang yang sempat kecelakaan kayak gitu. Oh banyak yang kejelungup ya Mel? Iya. Ya, mudah-mudahan segera direalisasikan ya. Harapan-harapan. Oke. Amel pernah ikut lomba apa Amel? Karaoke. Pernah. Oh pernah? Pernah ikut lomba karaoke? Iya. Emang bisa? Bisa. Coba kayak apa nyanyinya? Ayo coba. Ayo Mel coba kayak apa? Ayo. Karaoke-nya yang apa? Terserah. Amel sukanya yang apa? Ayo coba. Solawatan mawon. Yuk karaoke dulu nanti baru solawatan. Husnul Khotimah namanya. Sekarang nyanyi dulu, setelah nyanyi baru solawatan. Ayo coba kayak apa? Ayo. Ayo Mel. Nggak tahu mau yang judulnya apa. Loh, terserah. Biasanya apa? Yang waktu itu dipakai lomba aja. Ini kemarin itu lomba terakhir itu ini. Apa? Surga dibalik dosa. Ah, coba kayak apa? Ah, itu loh yang menanggung dosa di sana semua itu. Ayo coba, ayo Mel, ayo. Kayak apa lagunya? Langsung iya, tahun depan. Ayo Mel, ayo. Kini kau rasakan hidupmu bagai di surga. Dengan harta kau dapat hidup berfoya-foya. Itu terus ada terus judi. Judi dan bermabuk-mabukan jadi hobinya. Terus? Disko, dansa dan wanita jadi hiburannya. Dah cukup, ganti sholawatan saiki ayo. Salawat Jibril boleh, Israel boleh. Ayo Mel. Masya Allah, langsung oleh saweran ngono. Terima kasih. Makasih ke Mas Wakil Bupati. Terima kasih Pak. buat Bapak Wakil Bupati. Heeh, dongane semoga. Semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya lancar. Mel, Mel, Mel. Dapat berapa sih doanya kok banyak banget itu? Itu saya 100, satu sing ndongakno cek akeh, Mel, Mel. Mboten napa-napa, Gus. Ayo Niki coba pun sekarang bersyukur. Sekarang selawat, ayo selawat. Sallallahu ala Muhammad. Nah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Refnya kuat nggak coba? Ayo. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. Dah cukup. Amel kesini sama siapa? Sama teman-teman. Oh, sama teman-teman. Iya. Ayah sama ibunya nggak ikut kesini? Enggak, ibunya ini cepat pegel. Sakit, karena sakit. Oh, yang mudah-mudahan cepat sembuh, Iya, mudah-mudahan amin. Cepat sehat. Oke. Ya udah Mel, tak kasih hadiah sarung. Ada sarung untuk Amel. Nah, tuh kayak yang di TikTok TikTok itu Mel, sarungnya Oke. Cap mangga. Ayo kayak apa kata-katanya? Ya. Sarung cap mangga, sarungnya Abah Anja istimewa. Ya udah. Ah. Loh, tadi kan udah dapat cair dari Pak Wakil Bupati. Sampeyan dereng, Bang. Ya udah. Ya udah, tak kasih cair. Nah, karena Pak Wakil Bupati 100, saya dua kali lipatnya. Oke, 200. terima kasih. Coba tadi Wakil Bupatinya 1 juta, mesti yang 500 tak minta. Pirang, Pak, Bu? Heeh, wes. Eh, jam 10 loh ini udah eh. Bapak Ibu, ini tadi MC-nya bisiki saya, habis ini nanti mahalul qiyam. Nah, tapi saya mohon maaf karena perjalanannya saya lumayan, yang di sana juga udah nunggu. Nanti habis saya ini mahalul qiyam terus doa dari Mbah Yai, saya mohon izin dulu. Nyuwun pangapunten sanget saestu, kula nyuwun agungipun pangapunten karena jamnya udah jam 10. Mas Wabup, Pak Camat, Pak Danramil, mohon izin mendahului. Monggo acaranya dilanjut karena saya harus bergeser ke tempat lain. Sedaya panitia matur sembah nuwun, penghormatanipun luar biasa. Konco-konco semangat terus selawatannya. Bapak Ibu jamaah mohon untuk tidak pulang dulu dari majelis ini sebelum doa, nggih. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.